Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi ufirli wali walidayya walil mu'minina amin ya rabbal alamin. Qala mufassiru rahimahullah ta'ala nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumi fid dharain amin. Dumugi wa nazala fi hazimati Uhudin. Ayat niki temurun njelasaken wong-wong Islam keplayu dari perang Uhud, melarikan diri dari perang Uhud, dari gunung Uhud. Wa nazala lan temurun fi hazimati Uhudin ing dalam mertelaken kepelayune perang Uhud. Apa sing temurun qad khalat teman-teman wis kliwat, madha tegese wis kliwat. Mingko belikum saking sadurunge sira kabeh apa sunanun pira-pira kelakuan. Tara iku tegese pira-pira dalan fil kufari ing dalam pira-pira wong kafir. Bihim halihim kelawan ngakhiraken kufar, summa akhdhihim mongko nuli nyiksa kufar. Ana cerita-cerita sing biyen-biyen zaman nabi-nabi biyen wong kafir ya ana kalane menang. Ana kalane wong kafir sing kalah. Fasiru mongko mlaku-mlaku wae sapa sira kabeh. Ayyuhal mukminuna he pira-pira wong mukmin fil ardi ing dalem bumi. Kono mlaku-mlaku wae nang bumi kono delok-deloken. Panjuru mongko ningalono sapa sira kabeh. Kaifa kana hale kaya apa ana apa akibatul mukadzibina ya apa keadaane wong-wong sing padha nggorohno kabeh, wong sing kafir-kafir kabeh, tidak percaya pada rasul-rasul zaman dahulu, malah rasul akan sing dipateni. Apa pungkasane ya apa? Apa akibatul mukadzibina pungkasane pira-pira wong sing nggorohaken kabeh ar-rusul ing pira-pira utusan. Ai akhiru amrihim minal halak. Tegese akhire perkorone mukadzibin minal halaki nyatane saking rusak. Yaiku mlaku-mlaku wae deloken. Fala tahzanu li ghalabatihim. Fala tahzanu mongko aja padha susah sapa sira kabeh. Li ghalabatihim krana menange kufar. Aja susah. Masih wong kafir menang. Fa ana mongko utawi ingsun iku umhilu nyerantekno iku nunda sapa ingsun ing kufar liwaqtihim tumeka maring waktune kufar, waktune mereka kalah, waktune mereka disiksa. Hadza bayanul linnasi wa hudau wa mau'izatul lil muttaqin. Hadza utawi iki Quran. Al-Qur'anu tegese ikilah Qur'an iku bayanun mertelaaken linnasi kaduwe menungso kulihim sekabehe nas wahudan lan dadi pitutu minad dolalati saking kesasar wa mau'izatun lan dadi pitutur lil muttaqina keduwe pira-pira wong sing padha takwa kabeh minhum saking nas. Wala tahinu niki 138. Wala tahinu lan ojo ngersula, ojo ngerasa hina nggih, ojo ngerasa apes. Wala tahinu lan ojo ngerasa apes sapa sira kabeh. Tatufu tegese ngerasa apes sapa sira kabeh. Angkital kufari saking merangi pira-pira wong kafir. Wala tahzanu lan ojo susah sapa sira kabeh. Alama ing atase perkara asoba kang mekenani apa makum sira kabeh. Ngeneki bi Uhudin ing dalam perang Uhud. Ojo susah, ojo merasa hina, ojo ngerasa apes. Wa antumul a'launa. Wa antum utawi sira kabeh iku al a'launa
wong kang luhur-luhur bil ghalabati kelawan menang alaihim ing atase kufar ing kuntum mukminin ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku mukminina padha iman kabeh hakon kelawan nyata wa jawabuhu dalla alaihi majmu'u ma qablahu wa jawabuhu utawi jawabe ing kuntum mukminin iku dalla nuduhaken alaihi ngatasi jawab apa majmu'u ma kumpulane dawuh apa majmu'u ma kumpulane dawuh qablahu kang sadurunge ing kuntum maksude niki wa antumul alauna. Ini sebagai jawaban dari ing kuntum mukminin. Berikan syarat atau syarat yang membutuhkan jawab. Iyamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhum mislu. Gak sira kabeh iku kenekan catu. Ana sing sampai sakit macam-macam. Lha iku pada waktu perang Badar iku wong kafir ya kaya ngono. Dadi watilik ala ayyamun dawuluha. Ya cek gilir gumanti ngono. Ana kalane kalah, ana kalane menang. Iyam sas lamun mekenani kum ing sira kabeh yusi tegese mekenani kum ing sira kabeh. Yuhudin ing dalam perang Uhud apa korhun catu. Korhun kena kurhun kena. Bi fathil qafi kelawan diwaca fathah qafi wa dhammiyah lan dhammai qaf. Jahdun tegese kangelan. Min jarhin saking catu. Wa nahwi lan sepadane jarhin. Faqad massa mongko teman-teman mekenani al qauma ing kaum al kufara tegese pira-pira wong kafir apa karhun catu mislahu kang madani apa karhun catu misluhu sepadane karhun sing awal niki wong kafir iku ya catu padha karo awakmu sing catumu di Badri ing dalam perang Badar watin kal ayyamu nudawiluha utahe mengkono dina pira-pira dina iku nudawilu gonta-ganti sapa ingsun ha ing ayam nusarifu tegese bolak-balikaken sapa ingsun ha ing ayam bainan nasi ing dalam antaraning menungso yauman li furqatin wa yauman li ukhra yauman ing dalam sijine dina li furqatin keduwene siji pantane wong Islam wa yauman ing dalam sijine dina ikhra keduwe pantane dikang liya. Sijine dina perang Badar itu kemenangan untuk orang-orang Islam. Perang Uhud hari itu adalah kemenangan untuk orang-orang kafir. Lihat itu supaya ngalapi tutur sapa nas. Wa liya'lamallahu alladziina aamanu wa yattakhidza minkum syuhada. Wa liya'lamalan supaya ngaruhi ngetokaken secara jelas ilmu zuhurin sapa Allah ilmu zuhurin kelawan ilmu secara lahir ya diketahui wong akeh alladzina ing wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina akhlasu fi imanihim akhlasu tegese kang padha ikhlas sapa alladzina fi imanihim ing dalem imane alladzina min ghairihim saking saliyane alladzina ya diketahui endi wong-wong mukmin sing tetep mukmin temenan iku sing ndi mulane akhir wong munafik iku padha nyingkir sebabe kan mboten mukmin temenan wa yattakhidza minkum syuhada wa yattakhidza mundut sapa Allah minkum saking sira kabeh syuhada ing pira-pira wong mati syahid. Gusti Allah pancene duwe tujuan
Wa mati syahid cek ning akeh yukrimahum bisyahadati. Yukrima tegese mulyakaken sapa Allahum ing alladzina amanu bisyahadati kelawan mati syahid. Wallahu la yuhibbul zalimin. Wallahu utawi Gusti Allah iku la yuhibbu. Ora demen sapa Allah az-zalimina ing pira-pira wong kang zalim kabeh 140. Al-kafirina tegese pira-pira wong kafir. Ai yu'aqibu tegese nyiksa sapa Allah hum ing zalimin. Wa ma yun'amu bihi alaihim istidrajun. Lah apa wong kafir-kafir sing zalim-zalim iku kok tetep dikei nikmat ae. Iku ngono istidraj pengelulu. Wa ma yun'amu wa ma utai barang. Yun'amu kang di paringaken diparingi nikmat bi kelawan ma sapa alaihim ing ngatasé zalimin iku istidrajun pengelulu. Iku ngono pengelulu cek seneng dilulu. Waliyumakhisallahu alladhina amanu wa yamhaqal kafirin. Oh niki ayat 141 nanti mriki. Waliyumakhisolan krana arai nyuciaken sapa Allah alladzina ing ake amanu kang padha iman sapa alladzina. Maknane yumakhisa yutahhira. Tegese nyuciaken sapa Allahum ing alladzina amanu. Minadzunubi saking pira-pira dosa. Bima kelawan barang yusibu kang mekenani apa ma hum ing alladzina amanu. Wayam haqo lan busak utawa nglebur sapa Allah yahlika tegese ngerusak sapa Allah al kafirina ing pira-pira wong kafir. Am hasibatum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamas sabirin. Am hasibatum pun ngatos mriki nggih 141. Mugi-mugi manfaat dumateng kita sedaya. Amin ya rabbal alamin.